Si. Halo. Halo. Umi Laila ndak bisa hadir. Sing teko gurune. Sampean lek gak gelem, sampean mulih gak popo. Anjene sampean gak padaku dan aku pun gak padamu. Aku malah seneng lek sampean buyar, mari aku mulai luwe cepet bayaran. Halo? Halo. Umi Laila posisinya memang lagi drop. Sampai-sampai jadwal saya hari ini kulo batalkan demi sinduk saya Laila. Ini memang santri kesayangan saya. Gih ngapun kang kuatah sak kata-katai. Saya yakin panjenengan mungkin ada kecewanya, ada gelonya, nging nyuwun tulung. Annasu bitakbir wallahu bitakdir. Manusia hanya bisa berencana dan Allah yang mentakdirkannya. Betul? Sopo sing kepingin loro, lek sampean kepingin loro, njaluk donga saiki tak amini mulih loro kabeh. Dan saya minta jangan menyalahkan dalam kendala panitia, bukan kesalahan panitia dan diada-ata atau diada-ngadain atau disengaja. Saged dimaklumi Mbak Ibu? Bapak sangat keikhlasani dan legowonya Bapak? Ngaten nggih? Nggih. Ngaji ki lanjut? Lanjut. Insyaallah, sing penting ngajine isine ndak penting wong. Undur makola wala tandur mangkola. Perhatekno ucapane, aja perhatekno sapa sing ngucapne. Umi Laila wis apik wonge enak suarane lan sak niki ganti gurune monggo ndang ikut-ikut di viralne. Aku ora berharap sampean gelem karepmu gak gelem. Setuju? Setuju. Rasane sampean gak gelo niate innama a'malu bin. Betul? Tak dungakno sing ngaji ngrungokno pengaosan kula, tak dungakno tambah ilmu ni lajar rezekine lancar barokah tur kathah. Amin. Kok dene kesusu mulih mergo gelo, tak dungakno pedhot sandale tambah utangi. Semangat. Afdalul kalam bisalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing buri dhewe jek ana sing ngomong dhewe terus sing samping ki jek menteleng koyok-koyok terpesona karo jenggotku. Saya mau tanya. Hukumnya orang ngucapno salam niku napa? Banter salah. Iki sing ngaji duduk murid gurune lho. Sampeyan kudu waspada dan lagi lebih diperhatikan seksama dengan khidmah. Mergo nanti ada sesi tanya jawab, sing iso jawab mulai dhisik. Sing gak iso jawab tak setrop nang nggone panggung. Insyaallah nanti saya kasih door prize. Saya pilih salah satu jamaah sing ketok rodok sedih, terus ketok akeh utangi tak cak maju, insyaallah tak santuni nanti. Pak insyaallah ben ono kenang-kenangane karo Gus Ujeng atau Gus Jenggot. Ujeng itu singkatan Ustadz Jenggot. Tapi ojo sampai keliru jenglot tak ketok jane. Paham nggih? Ngucapno salam niku hukume sun. Podho karo wong takon nek gak takon kan gak apa-apa to, Bu. Tapi lek wis tak takoni wajib e. Nah, berarti sing jawab salam hukume wajib. Ada tiga golongan yang tidak diwajibkan untuk menjawab salam. Siji wong sembahyang, loro wong turu, telu wong gendeng. Dadi lek dalu niki gak ana sing sembahyang, gak ana sing turu, kok gak jawab salamku, berarti termasuk golongan wong gendeng. Apa kah?
Sing jawab salamku dengan banter, ikhlas, tegas, jelas, saya doakan lancar rezeki ini, berkah uripe. Amin. Insya Allah tambah omae. Amin. Tambah mobil mewae. Amin. Sing terakhir mudah-mudahan tambah mamae. Bapak Iwis amin. Sholat Nabi Muhammad. Dilanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده ملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور وقال الله تعالى في آية أخرى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا صدق الله العظيم الآية بكتاب الكريم القرآن العظيم الحمد لله رب العالمين حضرة المحترمين بالخصوص إنكم pertama paling utami takdim kulo lan taat kulo dumateng para yai punyai para bini sepuh lan para sepuh aji sepuh para ustad-ustadi lan sedoyo kemawon guru ngaji ingkang tansah hadir dalu niki fa insyaallah monggo sesarengan muji syukur dumateng Allah Ta'ala tansah pinaringan rahmat lan hidayahnya fa insyaallah kita semuanya mendapatkan maunah dari beliau yaitu Allah Ta'ala berupa sehat wal afiah amin ya robbal amin mboten kesupen para perangkat desa poro kami tuwo, Pak Polo, Pak Camat, Pak Lurah, RT, RW, beserta stafnya, para Babinsa, para Koramil dan Polsek sekitarnya, fa insya Allah jenengan sebagai tugas amanah untuk mengamankan acara saat meniko, insya Allah angsal pahala gede dan insya Allah angsal ganjaran gede, Allahumma. Amin. Dan boten kesupen sepindah untuk jamaah para Umay Laylater ngono sebagai apa idola Umi Layla biar tidak kecewa insyaallah guru ni sing teko insyaallah enggak gawe keciwo lan gelo fa insyaallah semuanya yang hadir di sini pun bersama kita insyaallah angsal syafaat lan angsal barokah saking kekempalan mujala setul ulama yang ada di sekitar kita di sini. Insya Allah bulan Muharram niki dilebur sedaya dosa-dosa kula kali panjenengan sedaya dan kelak tenggene yaumul kiamah kita masuk surga bersamanya. Allahumma. Amin. Dan tak lupa pula untuk menyambut acara sedekah bumi sendang anget kula tasik nembe sepindah niki. Semerap lagi ngerti kini ki ono wisata desa. Mudah-mudahan besok jamaah aku tak jak merini kabeh. Insya Allah dimulyakno karo Gusti Allah mergo dungone wong sak meneh kadae. Insya Allah sendang anget bakal laris pengunjungi kuatah. Allahumma. Amin. Mula kula ajak munajat untuk mengucapkan sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita sebagai umatnya kuntu safi Allahu yaumul qiyamah sudah selayaknya dan semestinya mendapatkan syafaat kelak di yaumul qiyamah dan masuk surga bersamanya. Allahumma amin. Tak delok mburi cek gremeng dhewe tak ajak ben semangat sholawatane mula muga-muga panjenengan ben angsal syafaate dan mendapatkan hidayah dalu niki. Allahumma amin. Joko Tingkir. Awat tak lu kan gua ngombe dawet. Iku waline Gusti Allah. Halo. Halo. Sejak kapan Joko Tingkir ngombe dawet? Tak browsing iku enggak ono critane risalah Joko Tingkir dadi wali ngombe dawet.
niku waline Gusti Allah. Nah, ngoten nggih? Ben semangat dhisik. Habis ini nanti saya telepon Umi Laila, kersane nanti beliaunya bicara untuk klarifikasi kersane panjenengan mboten gelo. Nanti saya sampaikan ucapannya apa untuk menyapa panjenengan kersane para fan Umi Laila biar tidak kecewa. Sanggup? Mboten nggih? Mboten apa-apa nggih? Ini aku malih padamu, Bro. Iku nongko niki sing kudu ngireng ketok gingsul ya. Sikitul siji. Wayu e. Iku cek gingsul siji, Daniel gingsul 30. Lah tambah apik. Iya tak dongakno maring ngene gingsul 30 nggih. Ayo bareng Joko Tingkir. Wow, murid Sunan Kali Joko. Wis termas horo saat nuswan dadi walio dadi ojo dadi walio dadi rojo sholatullah sholatullah. Wes bro, tenang wae, bayaran. Pokoke sudah saya siapkan sholawatane. Umi Laila sholawatane nggih sami kali kula. Lho anjene gurune ya wis padha kambe murid-e. Cuma beda sing nyampekno, ngono wae lho. Nggih to? Nggih. Ana tak delok kate ana sing mulih mentret jaman. Bahaya ta? Lah iya bahaya ri. Sallallahu Nabi Muhammad. Ayo dijawab bareng kerek ngirok nomburi nih. Sing ngomong ben napa mburi ku ben gak ngomong dhewe. Ngoten nggih? Nggih. Adik mecucu tak bungak nom tekan omah mecucu terus. Pamitane berangkat ngaji. Nah, wis mulai gapleki kan? Ngene iki, aku gak ono penggemar ya wis ngene iki. Wis tak mulih ya. Ya Allah, ayo banter ji. Ngoten lho nggih. Pamitane berangkat ngaji. Kurang merdu. Kambek rodok gaya titik. Ji. Ngono lho. Mosok kalah endel sampean kambek ustaz. Pamitane berangkat ngaji. Nah, ngono lho tak sempel titik. Jepul nang kene ngaca ngerumpi sing diomong ke anakku ancen wong kene lambene tu ya ancen wong kene lambene sholatullah salamun nih duduk di rungokno kowe sering salah pireng nggih yen wis ngaji ayo di rungokno kono sing ana eno kene ene kupingmu krungu apa ora ene banter salah yen wis ngaji ayo di rungokno nah ngono pinter. Ini santri kesayanganku, orang pek korone yuk tunggu sampein elek berarti sholat Nabi Muhammad yen wis ngaji ayo dirungo ustaz tinggal tenggak ono tunggali sing rungo ne tambah rizki ne amin sing ngomong dewe ndang cepet mak ayo amin no sing kesusu mulai tambah utak amin ya Allah amin sholatullah salamu Allah
kirimi doa Fatihah fa insyaallah kersane ada sifat sebagai tombol dumateng Umi Laila. Ngaten nggih? Nggih. Ikhlas? Ikhlas. Teman? Teman. Lanjut? Lanjut. Oke. Okay. Shalawat Nabi Muhammad. Kan kurang nyaman. Lo guyumu. Gak bahaya tah. Tong kesurupan iki. Ngapunten, panjenengan mersani saya lihat kalau kurang panjang ceramahnya lek kedawan sempriten mari Gus lek kurang dawa tambah nang dhewe delok nang gone YouTube-nya. YouTube saya ceramah lucu Gus Jenggot dan rukyah bersama Gus Jenggot. Saya praktisi rukyah. Jadi kalau ada apa-apa, kalau ada kurang sehatnya atau stamina Umi Laila biasanya juga ada ingin obat atau terapi ke saya, tapi tidak melulu terapi. Nggih, insyaallah sehat terus. Allahumma amin. Amin. Ngeten nggih? Jadi saya sudah tahu, masuk dari situ juga kelihatan. Endi karena praktisi rukyah iki motone ngapunten, awas. Endi sing duwe masalah? Endi sing banyak utangnya? Endi sing biasa WA-an, chattingan sama gendaannya tapi tidak dikupris alias di PHP, sudah centang dua tapi api abu-abu semua. Tak bungakno sing PHP mencret wong. Ketok sing ngarep iki jumbluwati semua. Tak bungakno engko oleh santriku, ganteng-ganteng. Saes tuh, ya kaya gurune ngene. Gak bahaya ta? Cuma aku kok takon gelem gak areke kambe awakmu. Ngapun iki ngene, ngapunten. Nggih, kula nganu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'da. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tanpa mengurangi rasa hormat saya melalui komunikasi via online ini, kula menyampaikan mohon maaf yang sebesar-besarnya atas ketidakhadiran saya dalam acara Tabligh Akbar ini. Sungguh bukan hanya Bapak Ibu yang merasa kecewa atas hal ini, saya pun juga kecewa dan sedih atas ketidakmampuan saya untuk hadir dan mengecewakan Bapak Ibu semua. Tapi kulo sebagai manusia hanya bisa berencana dan Allah lah yang maha menentukan. Saya berencana hadir tapi Allah mentakdirkan kulo sakit yang membutuhkan istirahat dan pengobatan yang cukup lama. Mugi-mugi sedoyo Bapak Ibu bisa ikhlas dengan takdir Allah yang menetapkan saya tidak bisa tumut hadir dalam acara malam ini. Saya jujur juga kecewa dan sedih melihat kondisi saya yang sekarang. Tapi kulo yakin sedoyo Bapak Ibu pasti senantiasa ikhlas untuk ikut mendoakan saya.
Mugi-mugi kita ditakdirkan oleh Allah kepanggih di lain waktu. Kula nyuwun ngapunten yang sebesar-besarnya atas hal yang kurang nyaman ini. Segala kebenaran hanya milik Allah dan segala kesalahan munculnya dari diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula dongaaken sepindah. Kita dongaaken riyin nggih. Saken nek ngaten niku wau suwantene cemen piring semarap piyambak nggih. Nggih rada groyo, nggih rada sedih. Dadosi tidak ada maksud dan tujuan apa-apa untuk mengecewakan panjenengan, tidak ada tendensi seperti itu. Mangkane piyambake piyambake mempercayakan gurune ing mriki insyaallah biar kita serawung batin panjenengan lan batin kula. Fa insyaallah dadi saksi sok nek gone akhirat kita bisa kuyup rukun sengkuyung, bisa masuk surga bersama, gandeng renteng juga bersama. Allahumma amin. Ngaten nggih? Nggih. Ridho illahi ta'ala wa bi sifati Rasulillah sallallahu Allahumma nas'aluka al-afiyah wal-afiyah wa tabarak syukran afiyah bil qawti wal qusur. Sinduk pemilai lah rahmatan bi rahmah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Mungkin-mungkin munajat kula panjenengan diijabah kalian Allah Ta'ala dan hajat kita semuanya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Dan khususipun ning umilailah angsal tombo dan cepet dipulihno waras kersane saged berjumpa kembali bersama fan-fannya. Allahumma amin. Ya napa iki lanjut apa buyar? Lanjut. Pinter semangat. Aku yakin mergo sing ngaji ku sing ganteng dadi lanjut. Kok cara iki mong druwis aku yakin mulai kabeh. Lho ngene apa nggih? Nggih. Semangat ngaji nggih? Nggih. Gus jenggot lek ngaji tiga kriteria yang paling kula serii. Satu, saya ndak suka atau ndak mau kalau ada anak kecil keliweran. Nomor loro, ngomong dhewe. Nomor telu, panitia mbagekno panganan jajan duwir. Nah iku dalam Sahihul Kitab, mohon maaf, padha kampe ngetok ilati wong nalikane ngomong utawa nalikane ngaji mutola kitab. Faham nggih? Insya Allah sing ngrungokne tambaris ini sing mulai pedot can lanjut. Oke, sekarang menunjukkan jam 10:30 perjanjian. Kira-kira iki kok sampai jam piro? Teman? Jam piro? Subuh. Nangok ini aku tak mulai. Oh, mateni yai sampean. Oke, tak turuti. Panjenengan sampun semerap kula sebagai praktisi ruqyah dan terapi dari segala penyakit insya Allah dengan qadarullah, dengan iznillah, izin Allah, insya Allah waras kabeh. Amin. Kula suwun, ayo tak tes panjenengan untuk kefokusan panjenengan, lek ngajine panjenengan fokus untuk mendengarkan kajian saya, tak suwino. Yo tak sedengno, pokoke cukup. Tapi lek kadek enggak fokus, tak marek no. Sanggup? Sing kepingin waras tangane diangkat telapak tangan dihadapkan di wajah saya. Situ ae aja tangan loro nyolong apa sampean. Situ wae, telapak tangan dihadapkan saya. Ikuti doa saya semuanya. Sampun? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Inna nas'aluka. Afiyatal afiyah wa tabamal afiyah wa syukran afiyah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Diremet cici loro telu langsung cepet pegang dagu, pegang dagu, dagu, dagu mwibundi, dagu. Halo, sampean mulai ngaji awal iki jek durung inti sarine lho ya. Sampean wis mulai nyapleki sasi. Aku ngomong apa? Lah yo dagu iku apa? Janggo. Janggo cecak kapan pindah nang bathuk?
melok sang jenengan Gus. Lho kok melok jenengan? Aku lah wis ngomong. Aku iki kepengin ngetes fokus e sampean. Lek gak fokus, tak cepetno 5 menit engkas buyar. Lek sampean fokus tak lanjutno. Ini berarti menunjukkan bahwasannya psikis orang sekarang banyak mengedepankan hanya pandangan mata zahir, bukan pendengarannya, betul? Sedangkan ngaji ngawas seperti ini iku sing digawe kupinge duduk motone. Makanya ngaji ngeten iki sampean masih ambek turu tetep oleh pahala, gak apa-apa. Tapi lek sampean turu kabeh gak bahaya ta? Ajur, bro. Penting kuping itu intinya menunjukkan nek sampean mata doer yang dipakai sing ngarep kiyaine niki berarti hanya tontonan bukan tuntunan. Betul? Sedangkan kiai ustaz-ustazah punyai lebih-lebih habaib itu sebagai tuntunan bukan tontonan. Paham? Paham. Wis bener. Dagu dek cekel kene wis bener. Tonggone sebelah mergo jenggoceki pindah. Iki berarti tondone sampean iku gawene dijak rasan-rasan terus sampean sing bagian ngegomi. Betul? Tambah sing buri tengah-tengah iku mau bingung antara dagu kambek dahi. Akhirnya dijupuk karo. Mandeke langsung nang ngarep ngene. La ilaha illallah. Iki malaikate mudun jamaahe bento. Salam Nabi Muhammad. Dalu niki kula badhe nyukani wawasan dumateng panjenengan. Sekali lagi, undur makalah wala tandur mangkalah. Perhatekno ucapane, ojo merhatekno sapa sing ngucapne. Bah iku arek cilik enom lek bener ucape tantu mindake gawin. Lek ora nyocoki meneng tinggal mirih. Gak usah diilok nih, betul? Kita ini bagus di hadapan Allah saja, jangan di hadapan manusia. Ingat, kun indallahi khairun nas. Dadi menungso sing apik munggone Gusti Allah. Wa kun inda nafsi syarrun nas, dadi menungso sing rumangsa Allah gorong sempurna, cek dorong apik. Wa kun inda nafsi rajulan minan nas, dan jadilah manusia sing biasa-biasa wae, gak usah ngetok-ngetok nih karo sepodo-podone. Ya Allah, pengajian ngene iki lek gak ditoto atine. Mulih iku sok muring-muring nak bojone gara-gara sebelahe. Mergo napa? Pamer bondo dunyane. Gelang rompiong sampe tekani sikut. Wong yo gak gatel kukar-kukur. Akhire sing wet bojone mulih langsung gak salam mlebu omah gebrak pintu. Iya. Gak salam dhisik. Awas. Lek ana wong mule ning omah gak ngucapno salam, jendasen yang menunggu pintu di rumah itu iso nyuwiti iblis atau jin liyane untuk menghasut, yaiku jenenge jin masut. Diteni lho ya, dicatet, engko tak bedheki lek iso jawab mule dhisik. Siap? Nggih. Jin masut mulai bisiki. Ben apa? Ben dadi pungsuan antara istri dan suami. Kowe brak priya langsung longgo, ya Allah, kayal-kayal. Bojone sing lanang malah kaget, sik talah, Dik. Kon iki lho ketempelan setan opo? Wong mari ngaji kok gak malah waras oleh hidayah, lah kok malah kumat. Sampai niku, Mas. Ngerti yo. Aku ngaji iki mau, Mas. Jejer pun ketepaan pas rifah. Yusri pahit kalau malas mau juga gatel kokar kokor tak delok gelang ini mas mulai gelangan gitu. Sampai tekan isi ikut mas sampai ecerek-ecerek kerek banjari lo mas kalau banter ecerek-ecerek lah ya selapa tuh dek ya aku ini yang nonton sampein mas ngerti ya men kita di wong lanang ya hono ya men gak pecus gak teges gak tepak sampein tadi wong lanang. Ya Allah sing lanang bu langsung ngadek jogerak muring-muring maneh. Nah iki lek ngaji gak ditoto atine, ngaji ngatur jiwa noto ati, sing maune emosi ndang cepet ilangi. Sing lanang langsung jawab, "Eh, Dek, ngomong sing enak awakmu. Aku mbok ilokno gak pecus, gak teges, tak terima.
Tapi lek awakmu ngomong gak tepat, aku gak terima, Dek. Mosok aku sak ben bengiku gak iso nepakno sampai dadi anak papa. Pikiran, Dek. Ngomongmu ditoto. Paham, Mas? Kok aku sempat nepak-nepakno sampai koyok ngono dadi anak papa kok iso ngomong gak tepat, gak tepat. Gak pecus, gak tegas tak terima, Dek. Iki lek ngaji negati to, to ngaji mung pamer bondo tu, ungjil bapan bro si situ, yo digawe gak popo, enggak bro sepolo digawe kape kiba kibet, ya Allah tambah kaya orang senewan, gino bangge, kun inda nafsi rojula minan nas jadilah manusia yang biasa biasa saja, karo sepodo podo ni gak usah ngetok ngetok no. Sing dadi Pak Takmir Masjid, enggak usah ngetok-ngetokno sampean dadi takmir. Mentang-mentang dadi takmir masjid ngalor ngidul nggowo kotak amal. Tambah dikira narik sumbangan, dinapa nggih? Ibu-ibu iki sing wis haji-haji, enggak usah kepingin dimaklumatno dirinya. Gus, haji niku larang, Gus. Ya paling tidak tak mulan tak maklumatkan kepada warga sekitar nyeluk kula nggih umi apa Bu Haji ngono lho, Gus. Sak kampung nguyung gak ono sing nyeluk umi akhirnya ngalor ngidul uma umi dewi tambah koyok wong gendeng bener soalnya Nabi Muhammad sing dadi angkatan tentara TNI dalam kesatuan biasa mengucapkan utara siap betul gak usah ngetok ngetok nih angkatan nih omah apa ya bojone kudu siap betul. Assalamualaikum, waalaikumsalam, siap, waalaikumsalam. Apa bujur ini? Mama, masuk kamar, siap, masuk kamar. Mama, buka, siap, buka. Apa ngono? Orang masuk kulon ini dicelemu balik nanggone Surabaya menganti Gresik ngapunten. Apakah umi terus balik? Mu balik ke teko. Apa ngono? Ya orang tetap abi, ami. Umi, ayah, papa, itu aja. Gak usah ngetok nih awak dewi sopo. Ngerti nih bu? Pun biasa-biasa mawon. Sing paling utama kita merasa belum sempurna. Terlebih dalam sedekah bumi ini manfaat momentum yang tepat. Cerdas panitiai, ngadak no pas tepak suro. Biasa nih wong duwe gawe suro boten wantun. Guru saya Al-Maghfurlah Yai Jamaluddin Ahmad Tab Fahrul Ulum Tambak Beras Jombang ngapunten nate matur Muharram utawa suro iku panggonane Gusti Allah kanggo ngancurno wong sing makar utawa wong sing nglakoni maksiat kemusyrikan kesirikan wake nang dinding ngumbah keris apa ngumbah keris kerismu dhewe kula umban. Kok mikiri kresing mudorot itu kan tatoyor nantinya dan ada kesirikan wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a loh perintahnya lagi wabirul wali nama wabil walidaini ihsana api ana wong tuamu iku luwe utama timbangane mikiri gamanmu alias kerismu mangkane kula matur teng mriki jimat loro teng dunya kudu sampean jaga. Napa niku Gus? Aji-aji sing kudu dirumat ya iku aji-ajine wong tuwa lan aji-ajine guru kita sing dedek awak dhewe, terutama guru agama sing dedek akhlake awak dhewe. Itu paling utama. Mergo napa? Dungone yai bakal nyetrum nang gone santri. Dan ini nanti saya kasih ijazah panjenengan insyaallah ben iso dadi ahli terapi kabeh. Halo? Halo. Sanggup? Paling tidak engkau langsung buka praktek nang oma dukun dadaan. Sallallahu Nabi Muhammad. Sampeyan tak kei ngerti. Barokai guru kula Al-Maghfurlah almarhum Abah Thoyyib sumengko Legunding Gresik. Kula nate teng griyanipun teng pondoke. Waktu datang. Assalamualaikum waalaikumsalam. Oh ya Allah. Guys rene. Melumah guys, melumah. Kula lagi dugi langsung dikongkon lungguh melumah. Ya ilek katik ngongkon santri melumah, aku yakin dilungkas katik dikongkon mangap. Gak lidok teman, mangap Gus. Lek katik iai ngongkon mangap santri, alamat katik diidoni. Jebule temenan apa yang saya persepsikan.
dada abayai tayyib sumengko niku mari wudu terus mutek pucuke gedam terus dikemah-kemah mantun dikemah-kemah Pak ngapunten beliaunya berdoa ndak tahu doanya apa sampai sekarang pun sampai beliaunya sumare meninggal dunia ijazahnya tidak diberikan kepada saya. Dadak langsung diidok nonek goni cangkem kulo Bu. Ya Allah saking antere langsung nak goroan kok coro cek nak lambe aku isok balik no. Berhubung ini guru saya tak diman wa tak kriman saya mencari keberkahan ini. Alhamdulillah tak untal minongko jamu. Lah saiki alhamdulillah saya rasakan Gus Jenggot atau Gus Uceng saiki isok ceramah ngaos tinggal sani panjenengan alhamdulillah Allahumma amin. Mulo iki ku ojok ke susu mule singkati foto-foto kali kulo engku mangapo tak idoni situ-situ ben oleh barokai ya sanggup halo dungone yai nyetrum nanggone sang dan saya mengalami dicriyosi kali guru kula Gus biyen iku ana arek Madura gak iso basa Jawa isoke mung bahasa Indonesia karo basa Madura nyel mondok ning daerah Kediri ya Allah ngapunten Gus sabut cak mangkin itu juga teman seperjuangan saya untuk berdakwah. Dato selek govilinan, saya juga mempromosikan di sini karena saya juga ikut ngayomi figur govilin sama Gus Sabut putra dari Waliullah Gus Mi. Tahu nggih? Makanya jok kaget nek ning YouTube Gus Sabut atau TikTok, insyaallah biasanya ada saya di situ. Solo Nabi Muhammad. Arek Madura mondok, arek iki senengane bawa ayam alias PT. Langsung akhirnya tenggene pondok digawek nih kandang. Kulo langsung mikir, ay kira-kira iki kok sing pinter are. Apa pitike? Digawek no kandang nalikane mondok mutolaah kitab ya ini sing jenenge Udin arek Madura ngelus-ngelus pitike. Santri ditakoni Pak Yai. Nanti Udin arek Madura nih. Niku apa yai ketinggalan nikat wau niku ngelus-ngelus piti akhirnya Pak Yai Hufah ditutup nopo kitabe wis ditutup sik ya menit dilanjut no tak parani arek iki diparani ditanya Den kenapa ayamnya Den Pak Yai kalau ayam ini sampai mati Pak Yai saya enggak bisa enggak mau mondok lagi. Akhirnya Pak Yai saking ikhlasi, saking sabari, jenengin das pitik langsung dicandak ditekel. Ya wes Den, sini ayo kita doakan. Bismillahirrahmanirrahim. Tek pitik. Lek matek nang matek, lek waras nang uripo. Udin arek Madura gak iso jawab. Meneng, gak ngerti merko basane basa Jawa. Singkat cerita, mari didungani Pak Yai oleh telung dino pitike waras ganti Pak Yai ini sing loro. Singkat cerita, akhirnya Udin katene mutolaki kitab nenggone pondok, dadak pondok kelasnya tutup, dikandani karo santri. Din, ini gara-gara ayammu kamu harus tanggung jawab karena membawa penyakit akhirnya Pak Yai ketularan. Loh, iya tak kak? Iya Den. Ya Allah, akhirnya singkat cerita Bu. Si jenenge Udin moro tinggalin daleme Pak Yai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh siapa? Saya Pak Yai Udin. Mboten enggak ngaji toh Pak Yai. Maaf ya Den, saya agak enggak enak badan. Badanku gregesi Den. Adem panas. Ya wis doakan sama teman-temanmu biar aku lekas sembuh. Kerungu instruksi dari Pak Yai Kongkon dungakno akhirnya sing jenenge Udin langsung mencolot munggah nek bayangi blek langsung Pak Yai sirai dicanda tek petek lek matek nang matek lek waras nang uripo lho Pak Yai langsung mandiri lho iku lak dungoku sing jenenge Udin kurang keras ya Pak Yai tambah dicedhekno nek kupinge tek petek lek mate endang mate lek waras nang uripo lho Pak Yai guyu cekakan koyo sampean Bu sak jagung-jagung kene waras
Mangkane iki sing ngaji-ngaji kok mulai lek bapak arek-arek ngeluh gak satu kuos kadon. Langsung candak sirah ini apa? Aku oleh ijazah teko Gojenggot. TPT. Ketak sama gak bahaya. Ya Allah, sallallahu Nabi Muhammad. Dungane yai nyetrum nang sang. Mangkane ojo hitung-hitungan karo yai. Ojo dirasani. Mulya no kiai, sampai mulya no kiai iku podo kambek mulya no kanjeng nabi. Halo? Halo. Insya Allah sak meniki guyub rukun sengkuyung dan taat patuh kepada kiainya. Allahumma. Amin. Matan ibu. Amin. Dadi yo anak sing soleh matur apa manut nanggone ulama alias ya. Yai, dan saya ingin mengajak panjenengan ben dari pengiling-iling anak soleh iku koyok yo opo pun dinyanyi akan umilai lala ngatan gih alamati anak soleh iku bantani mungin anut insya kan pisan lisane alus ngendikani kapindo mulya agen ing wong tuane barang alamate anak soleh iku kembang katane mungkin anut insya lakukan ing ilmu ni dan ditanggung jawab harang ngawulani kaping papat lakukan ing ilmu ni dan ditanggung jawab harang ngawulani. Mulyakno guru nggih. Mulakno Pak Yai nggih. Sing iki engko, sing salaman monggo, sing foto monggo, tapi ngapunten, ojo royoan, aku wong cilik, aku kok kebentet. Malah gak iso ceramah maneh. Soale menik iku kula jagani kapenak nggone Kalimantan. Mangkane Umi Lala bagian Jawa Timur sampai tekani Jawa Barat, kula sing nanggone luar pulau. Pak insya Allah kulo nyuwun pangestu dungane panjenengan lek panjenengan dunga akan kulo kalian umilela insya Allah siar agama Islam akan tetap jaya dan abadi. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Sholat Nabi Muhammad. Sing pertama wau, niki kedua nih yai harus kita hargai. Yang pertama adalah orang tua kita, terutama yang melahirkan kita, yaitu ibu kita. Ngelahirno iku sorok taruhane. Ya Allah. Betul? Betul.
Jaman biyen Bu, niku dorong diblekrek alias kaya napa niku? Sesar. Operasi, betul? Arek saiki ku enak karek bedel tok wae. Hi, metu pisan. Biyen leren nyorong, nggih napa nggih? Bidan niku nyorong weteng dan saya pernah mengalaminya. Maksudnya bojoku. Kudu aku ngalami dadi saksi nglairnone bojoku gitu loh. Waktu anak saya mau lahir pada waktu itu setengah dua malam. Dan yang piket itu dokternya cuma satu, enggak ada asistennya. Posisinya sudah pulang. Akhirnya saya disuruh minta untuk bantuan dorong perutnya. Singkat cerita Bu, ya Allah kula mboten tega mentolong. Wong wedok niku ngelek nglairno soro. Lagi tak sorong Bu, bengok-bengok. Hei, apa sampean niku? Aku katokan. Mana aku wani bedakan, makane aja niru aku. Solo Nabi Muhammad. Loh, bebas mung katene nglairno niku lho, sak tingkah pole to, Bu? Nggih. Sopo ngomong ketok titik iki mau? Oh, tak ketati sampean niku. Solo Nabi Muhammad. Enggak bahaya ta. Ya Allah, ya Allah, Bu kula penasaran. Sakno tak buka roke Bu, tak delok. Ya Allah, kembut wis ketok sirahe kate metu. Akhire, loh dokter ini kelihatan. Iya Pak Ustaz, ayo Pak Ustaz, cepat dorong. Tak sorong Bu, ya Allah. Tambah nemen bengoke mergo waktu Bu dokter mbatok dikriyetno ae. Aduh dokter, itu rambutku. Aduh. Ya Allah, keliru. Wis sik kalah. Sopo ngomong bodrong mau ketak kamu. Oh kurang ajar dia ngomong bodrong. Tak bahaya tak. Kapan kau pengen ngerti tak kelabang bro. Ajo, Sultan Muhammad. Wes ngapunten aja kaget gambek suantene Gus Jenggot yo ngene iki. Nang diwae gak peduli nang pondok nang gone majelis umum yo ngene iki nang TV 9 dia seperti ini. Sampean kok wong jarene kasar yo wis. Ancene aku iki dudu bangsa halus. Tak terima babano sing penting sampean iso memahami, iso memaklumi. Ngoten nggih? Nggih. Alhamdulillah lahir Bu anak kula sing pertama didusi dibersani. Akhire kula adani lak mati, langsung kula mersani istri kula megap-megap. Ya Allah, sakno. Nggih napa nggih Bu? Akhire kula matur teng kene, dokter, selepas ini penanganannya gimana setelah melahirkan? Pak Ustaz, kalau selepas melahirkan yo dijahit, kula langsung madep Bu. Mergo napa? Wis soro taruhane nyawa, cek dipulo soro jahit. Apa gak tambah? Soro loro, betul Bu? Sampe niki tak belo ben krungu bapak ya arek iku lho. Ngene iku lho cek wani nglairno siji loro telu papat sampai 5. Nggih napa nggih? Nggih. Ayo maju situ. Saiki langsung tak bayar 10 juta bapak-bapak iki. Menik sunat apa meneh? Ayo, gak usah ping telu ping pindho wae. Wani kira-kira taruhane lho apa wong sunat? Kira apa nggih? Ibu-ibu sakmene akeh iki lho sing taruhane nyawa. Wani nglairno sampe ping 5. Mangkane dungane dimulyakno karo Gusti Allah dikabulno, betul? Betul. Nggih. Akhire Bu kula tangkat Pak Ustaz, ya dijahit, ya udah Bu dokter, kula nitip pesen. Ampun dijahit kabeh sampean sisan titik. Lho sik ta lah. Aku salah ta oleh ngomong? Ayo maju wae sing wani dijahit kabeh. Apane bapak-bapak iki gak memeti, ngene apa nggih? Lho, gak bahaya ta? Solo Nabi Muhammad. Ya Allah Bu, ya itulah kenapa doanya seorang perempuan alias emak-emak lebih mustajabah dibanding no bapak. Bapak ingetin kalau ngaji, ingetin ini, oh nasi nyerekal. Gus, aku bukti ini aku nak goni Mekah, yo dikabul, no kok? Aku ngedol penter, saiki oleh Pak Jeru, panas jopo Jeru. Digenteh ini kok Gus? Loh, enggak Pak Yai, panjenengan dungo nak goni Mekah, mergonek kono, no bawa tanah? Suci dungo sak dungo mesti man mandi lan nak kene kan tanah sengketa. Foto riya do foto poso foto tirakat. Iku kanggo wong lanang, lek wong wedok Bu tingkat derajatnya sudah melebihi bapak-bapak.
wis ono lagune. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Betul? Kau mengandung. Siapa sih meteng? Siapa sih meteng? Bapak elapa? Iya sih ngetengi, betul. Melahirkan sampai ngono mau. Siapa sih ngelahirno? Ibu, bapak elapa? Iya mek longgo ngene, nunggoki ngudut. Iki kok metu anakku lanang apa wedok apa banci lah ngono. Enak tok wong lanang niku. Ngene monggo. Nggih. Tak belani sampean niku gak tepuk tangan blas. Kok kasep. Menyusui. Sapa sing nyusoni? Ibu. Bapak elapa? Melok bener. Oh, dapeki ku. Ben krungu iku. Mangkane wong wedok iku soro. Eh, Bu, mohon maaf. Iki gak porno. Arek cilik gak ngerti. Wong wedok iku soro. Isu umbah-umbah, awan kora-kora, sore ngedusi bocah, bengi jik koper dibuka, kambek bapake kokon wah-wah. Sapa ngono iku? Lho, ngene apa nggih? Ya Allah, mangkane sampean iki dungane lebih mustajabah dibandingkan ya, dan saya pernah membuktikan doa seorang perempuan lebih mustajabah. Ibu kula wedok. Ya mesti, ayo sik kalah. Enggak aku, Mbok. Saya kalah maneh. Ibu kula wedok. Dungakno kula nalikane kula mondok gondoken. Ya Allah, lerine anak. Didungani Bu, dungane tak rungono duduk basa Arab. Memang ada kaidah, afdhalu du'a lughatul arabiyyah. Afdhale wong donga iku gawe basa Arab, tapi ibu kula arepe mok bismillah tok, tapi selanjutnya basa Jawa. Langsung donga bismillahirrahmanirrahim. Seruman serumun. Tombo teko loro. Jamen kok apal kabeh kok diisasi buku lho iki. Aku penasaran kok lah aku durung ceramah rene, buku ceramah rene. Loh, Bu, triji siji dioles nonang idune diolesa kenting gondok kulo kodarulo rong dino waras kempes. Dungani siapa? Ibu. Ibu lanang apa wedok? Ibu. Wedok. Pak, rumah ini tak garap fisik pak nge. Mari ngoten anak kulo dewe sing mondok tenggene Jabal Nur Al-Makfullah almarhum Yai Husain Rifai, sejawat dengan saya ngisi di TV 9 yang sudah almarhum kemarin. Ya Allah Bu, ngalami hal yang sama gondoan. Kulo kepingin ngerti sampai sapiro mandine dungo Bu. Lah kulo kan mondok yo gengsi to kate basa Jawa Bu. Yo basa Arab gelahane. Ya Allah lerine le. Ayah tau ngalami kaya ngono nak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka al-afiyatal afiyah wa atabum al-afiyah wa syukran afiyah. La haula wa la quwata illa billah. Gak terima driji siji, driji limo tak kokok. Akeh hidupku tak oles kok nang gone gondoke anakku. Alhamdulillah areke mutah. Ayo dungane sapa sing mandi? Ibu. Ibu wong wedok. Bapake aja macem-macem. Mangkane iki kok mulai sampean langsung nyemonto nek bapake. Pak rungokno. Gak krungu acarane Gus Jenggot mau. Wong wedok dungane luweh man. Ayo macem-macem mau njaluk tak dungani apa kok. Addu'a usilahul mu'min. Dan doa itu bisa merubah dari segalanya. La yarudul qada illa biddu'a. Enggak ono takdir sing iso dirubah kecuali dengan doa. Betul? Dan saya mengalami yang terakhir, pernah mengalami nalikane diundang Walimatul Arus acarane mari isa teng daerah Kediri Desa Palemahan. Karena rumah saya jauh, saya datang lebih awal jam 5, Mbak. Teko dadak wis mendung gremis. Ya Allah, alhamdulillah iki mau padang bulan. Allahumma amin. Sampeyan ngerti rahasia iki mau. Kulo kate berangkat mriki wau daerah Menganti Gresik niku griya kulo sak niki daerah Menganti iku wis mendung teltik-teltik. Ya Allah, kate mlebu nek mobil balik mlebu omah akhire napa katokku tak walik. Aku jagani kene ben gak udan dhisik ngoten. Mangkane kula wau kalian Bu Eka tenggene mriko ditransitnya tenggene jamaah. Kula pamitan nek gone jeding tenggene kamar mandi. Mergo apa? Aku malik katokku maneh. Aku yakin dukane wong kene mustajabah. Insyaallah gak udan. Allahumma amin.
Seneng sok sakmene aku yakin kabeh gak masalah Mas yo diudani ngene. Kita sampe iki wong meres lho. Ben adem anyep ngoten lho nggih. Salam Nabi Muhammad. Ya Allah Bu. Udan kula emot dengan ijazah guru saya Al-Maghfur almarhum Yai Matra Rifai Lebo Sidoarjo. Gus, lek katik mendung, udan ojo bingung. Luwe-luwe ngapunten iki tambahanku dhewe. Gak usah nyeluk Mbak Rara. Tak kei ijazah iki insyaallah sampean kok dadi dukun siwer. Allahumma. Amin. Gak payu aku iki, Gus. Singkat cerita Bu diijazahin apa? Dungo Gus surat An-Nas poco ping 3 ayat kursi ping 1 karo isyarat driji nek dukur. Etan udan kulon udan elor udan kidul udan tengah ajatan terang alhamdulillah dungone mari tak waca udane tambah deres. Kula ngelus dodo apa? Memang wong lanang butuh riyadha, butuh tirakat, butuh apa? Singkat cerita di belakang saya seorang ibu tua insya Allah usianya 75 dadak metu Mbak Bu Pak ngerti sing digegep nopo ayo sesuk jawab sabung gepuk sampean enggak lek biyen ana jamane mantenan lek wong tua-tua biyen iku sing dicekel katok. Engko dibuat nak dukur? Pernah ngalami ngoten? Lah, berarti wis tuwek sampean. Nah, iku ilmu tuwa re. Singkat cerita niki senden Bu, tiyang sepuh niku senden teng gone pilar langsung kambek donga. Tak rungokno, sapa ngerti engko isuk tak tirokno? Tak terapno nang gone santri kula. Ternyata tetep tidak bahasa Arab tapi bahasa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Sun mata ajiku ajine saka simbah sing wis ora duwe untu, anjene wis tuwek. Nganggo sarana katok rego 1000 sing urung diumbah suwene seminggu. Ndahne oleh mambu. La haula wala quwata illa billah. Dibuak Bu nak ndukur genteng. Ya Allah, dengan mata saya sendiri melihat jenenge udan deres angin gebes. Ngengkreh insyaallah sak malaikate mergo ambu katoke. Lho, tungane sapa? Ibu, tapi ibu-ibu iki kadang ngapunten gak iso njogo lesan yo iki sing garai terus akhire gak mandi wis gak iso njogo lesan kebiasaane alrasan rasan betul dijogo lesan ben kepengin mustajabah. Bapak jangan heran duwe ingon-ingon kados ngeten iki jarno wae biarkan saja engko lak yo mati-mati. Mungkin apa nggih? Manusia atau makhluk Allah yang paling aneh tapi nyata adalah wanita. Betul. Loh, Gus, kok aneh tapi nyata pripun? Saya pernah mengalami ceramah teng kene daerah Surabaya Beratang Gede. Singkat cerita, Pak, ngapunten kalau saya berangkat tidak pakai jubah seperti ini. Kaosan, kopiang, sarungan. Njagani keringetan. Jadi kulele berangkat Pak ngapunten, tidak pernah pakai serban, topian, kaosan, sarungan, simple. Engko tekan Arab, tekan panggon, cari masjid, baru pakai jubah, jagani keringetan. Ngoten mawon. Singkat cerita ngapunten, dadak emak-emak nyalip dari samping mobil saya langsung potong kompas, reting kiri belok. Sopo nguniku? Emak-emak apa bapak-bapak? Ngakoni kan? Ya Allah, dadi ini kula langsung kaget Bu, kaget langsung dilatap-dilapet oleh nongren, tak tabrak seleborin belesek set. Lu nguniku gak pinggir disek, malah dipateni nang tengah dalan, langsung muruki kula, wancene preman dalan. Langsung Bu ngapunten, sing cilik-cilik ojo ditirokno, ditotok pintu kaca mobil saya, posisi ini kula jek topian kausan sarungan, Surabaya metu, tak buka no. Hei Pak, matamu gak delok. Ya Allah, kate tak lus dodone sabar Bu. Aku kok sungkan akhir lus dodoku dhewe. Ya Allah Bu, sampean muring-muring iku wis bener tak. Sampean bersani mobil sepeda sampean ratinge kiri tapi sampean beloke kanan pun bener tak. Lho ngene iku gak tambah nyadari tapi muring-muringe tambah dadi. Hei Pak, ngerti yo? Aku rating kiri iku ngikode sampean supaya sampean ndang belok kiri mergo aku kate belok kanan sing gendeng sapa.
Halo. Halo. Yen apa nggih? Ya Allah. Saya yakin, Bu. Ngapunten. Kok umpama kula wau pakai jubah ngados ngeten, serbanan, aku yakin negure pasti sopan. Enggak seperti itu. Gina apa nggih? Terus e wong Jawa ajine raga saka ajine diri saka. Aku yakin ibu-ibu lek aku pakai koyok ngene, negure pasti sopan. Ngapunten, Pak. Matamu gak delok ah. Lho lah enak. Lho ngene apa nggih? Pasti itu. Si, biasanya ngeten nih kok, ibu-ibu itu kok aneh tapi biasanya nak pasar. Pak, ngapunten. Ini berapaan jeruknya? 20.000, Bunda. Untuk panjenengan wis 20.000, wae sak kilo. Ya Allah, ngene kok wong wedok iku biasane ngeten. Ya Allah, wong jeruk sak opil-opil wae 20.000. Ngene iku sapa? Lek sampean dijawab karo sing dodolan ngene piye terusan? Kira-kira sampean mangkel apa ora? Budhe, lek panjenengan mboten tumbas nggih mboten apa-apa, ancene jerukku sak opil-opil timbangane opilmu sak jeruk-jeruk. Ya apa lek ngono? Halo? Halo Nabi Muhammad. Nah, ini yang saya utarakan. Wong wedok jaga lesane, lek nyeluk bapake sing apik ngendikane ojo hahe-hahe. Ojo pae-pae sing api seperti Kanjeng Nabi Muhammad kalau panggil istrinya atau panggil suaminya Siti Aisyah itu bagus romantis. Ya Umairah, kulit putih kemerah-merahan, betul? Merahnya seperti merah? Seperti merah delima. Ayo ono enggak ibu-ibu ngarep iki sing kaya merah delima. Kaya salak kabeh. Loh, Bu, contoh. Ojo pisan-pisan nek nggone daerah nggen kula lek nyeluk jangkang. Ya Allah, iki genteng bocor kabeh. Nang dito jeliteng kene mau. Akhire bapak yo nyemoto gak enak. Lapo brot golek aku brot. Ya apa lek ngono? Ingat, salamatul insan bi'idzil lisan. Selamate menungso kudu iso jaga lisan. Tiru seperti Jawa Barat, daerah Bogor, daerah Bandung, Tasikmalaya. Wong Sunda iku lek nyeluk mesra romantis. Aa sini dong A. Ya sebentar. Lek ngono. Ayo mulai meneh, mulai ngaji iki kok nang gone warga kene nyeluk bapake Aa dan Ee. Sanggup? Sallallahu Nabi Muhammad. Nggih, sinoten nggih, Bu. Lanjut. Lanjut. Oh, kroso rek. Wis terakhir ya. Lanjut. Lanjut. Para bapak so ibu hormati dua jimat ini. Ngoten nggih? Aji-aji sing kudu dirumat ya iku aji-ajine wong tuwa lan guru ki. Oh, sebagai ibu-ibu jaga lesane. Ibda min nafsi. Awali dari diri kita sebagai orang tua. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. He wong kang padha iman, jaga nanti tolamu ya iku anak bojomu, terutama dulurmu, kanca-kancamu, tanggamu. Ojo sampai nyedeki sing jenenge geni neraka mergo kabeh bakal mati. Ojo ninggalno ibadah, leke mati iku gak iso opa, leke urip ayo sregepo ibadah. Betul? Sluku sluku bata bata ela elo semangat sirang menyang sana leole payung muda sluku sluku bata bata ela elo sirang menyang solo le ole ayo mondo jengki lolopa wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip sregep ibadah ben serempak kersane nanti disusing kelihatan semarak tidak mengecewakan panitia dan panitia juga tidak mengecewakan jamaah. Kula suwun sing gawa HP diurukno flashe sing gak gawa ndang omule. Sampeyan gak menghargai aku arek. Tumemi lala gak takut terus marono sampeyan gak plek isasi. Jo ngono nggih? Tetap semangat?
sing ngurupno flashe tak dungono mulai langsung lunas utangi. Amin. Syarate nyauro. Ayo diurupno kabeh. Bareng-bareng. Sampun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Thank you.
mana? Alhamdulillah. Mari mulut dipateni mana? Diurup nama ne lampu ne. Ngapunten. Permulaan mergo rada sumuk. Jase tak coplok. Mari ini sarungi. Sallallahu Nabi Muhammad. Lanjut. Tak jangkepno setengah rolas nggih. Sak jam mau lah setengah sulas. Kontrak iki mau cuma 10 menit. Karena aku padamu jadi rada tak suwino. Asline sampean wis gak fokus. Dagu, dagu. Iku wis mencontohkan sampean kurang care karo saya. Halo? Lanjut. Sallallahu Nabi Muhammad. Lek wis urip ibadai disregepno. Dan saya yakin sakmene katae aku takon, sampean wis rumangsa salate sempurna? Podo. Saya dipanggil Kiai Al-Mukarrom dudu almarhum. Jik urip yo tetep ibadah terutama salat, jik dorong iso sampurna khusuk lan khudu. Kurang isok diterapno. Bukti nek kulo ceramah nek Malang kulo dadi makmum ngarepku iku gawe kaos ono tulisane ngono jek kober gak isok khusuk. Allahu Akbar Ajinomoto. Iki kelas e yai apa maneh santri ngono lho. Betul. Halo. Dan ingat ojo ngunggulno sholat sampean terus masuk predikat ke surga. Tetep masuk sholat kaya apa jik ngalami penghisapan nanggone yaumul kiamat dan belum bisa jadi jaminan untuk masuk surga. Iki sing sembayang sing sholat dorong tentu isok jadi jaminan masuk surga. Apa maneh sing gak sembah? Betul? Mula aku takon ojo rumongso wis dumek mondok dadi ustad kiai wis pinter-minteri. Tidak boleh seperti itu. Kula lak wis matur wakun inda nafsi rojulam minan nas. Jadilah manusia yang biasa-biasa saja kepada sesama. Jawab jujur, ulan Ramadan wingi panjenengan sholat teraweh seneng karo imam sing cepet apa sing lambat? Jujur cepet mulai ketok masalah. Halo. Halo. Ingat, lek sampean milih imam sing cepet ngapunten, aku takon, panjenengan iki umat e Kanjeng Nabi apa Valentino Rossi? Halo. Sedangkan panjenengan nek salate cepet-cepet tidak sesuai dengan hasanah rukun salat. Dalam kitab Kifayatul Akhyar, rukunnya salat itu harus tumakninah dan bacaan ayat harus tartil wa rabbil qur'ana tartila. Betul? Lek salat sampean ngene, ngapunten, Pak, Bu. Allahu Akbar, Allahu Amin, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Allahu Akbar, Allahu Amin. Assalamualaikum. Lek modele sampean salat kaya ngono, ngapunten, malaikat mudun enggak nyatet salat tapi dicatet senam. Halo? Dan saya pernah membuktikan sing lansia-lansia sing sepuh-sepuh lek oleh imam sing cepet iku malah metu masjid disi karo nyekel dengkule. Tak takoni sampe lomba ancene imame goblok aku kena asam urat lah kok dadak jak balapan mumpung gurung aku gak ngumani riyoyo Gus aku mulai disik gara-gara imame. Betul? Bu, ada kejadian imame kecepetan mergo kesusu sebelah tonggone iku kenduren kendurene berkate gede dadi kesusu cepet-cepetan imamine. Ingat al ajalatu minas syaitan, kesusu iku sifate setan. Dadak imame cepet bacaan ayate blepotan salah kabeh keliru kabeh. Allahu Akbar wal madhumi alaihim wa amin. Bismillahirrahmanirrahim.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد بد كتا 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 akhirnya makmum jamaah sing buri teko kediri ploso mondoe akhirnya mufaroko mundur karo nyemonto moring-moring lakum dinukum blok akhirnya imamin dredeg loh iya lakum dinukum walad bol ya malaikatnya mohon dan akhirnya dicatet imamin imam kocelok salam Nabi Muhammad dan lagi mohon maaf banyak imam sekarang gak ngerti rukune sholat akhirnya digasak wae. Saya tanya pada panjenengan bulan poso bukone kuwareken dadak ngimame jawane dicepetno akhirnya gak kuat ngempet kepentut Allahu Akbar kira-kira sampe dadi imam iki dibatalno apa diterusno loh kok dibatalno terus mufarok ngene lho apa brut terus mundur ngene lha sing mburi iki makmum kan yo takon kok suwi yo didelok karo lho nang di imami lha yo ngono iya aja dibatalno bro lanjutkan dulu baru mufarok mundur sami Allahu liman hamidah ngono terus mufarok mundur imame lah makmume sing mburi maju majune ya ditata tertib. Tek. Tek langsung. Aja ngene. Halo. Kowe kate ngeprank malaikat ta? Ya Allah, sallallahu alaihi Muhammad. Begitu dan lagi yang belakang jadi makmum gak oleh gerundel, gak oleh ngedumel. Oh, dobel mampu batuk. Itu imam. Ngentut. Batal. Halo. Wis paham? Sholat Nabi Muhammad. Anak saya ini lagi tak berdiri. Lek katene buko, piring panganane sing digawe buko, wis dicepakno nek pinggire dhewe sholat maghrib. Biasa seperti itu. Mas yo mondok yo biasa, kelakuan nyeleneh mondok wis ngono kuwi anak kula. Oh, lho anakku ganteng. Tak dolek situ-situ iki nggo. Lek cocok kan kayak no anakku, lek gak cocok ya tak pek dewe duduk padamu kok pek demon, sholat Muhammad ngeten, ngapunten Allahu Akbar khairul maghdubi alaihim waladhdallin dadak mburi kucing marani peri ya apa ini? Dilanjut no apa dibatal no? Kira-kira jawabannya amin apa amblas? Ayo untung dolin amblas mana? Ayo dibatalno apa dilanjutno? Lanjutno bener aja dibatalno lek sampean batalno berarti kau belum minum Allah sampean lewat perantara arkanul bil amal yaiku sholat sampean kalah karo kucing mangkane ngaji koyok ngene iki maune gak ngerti male dadi ngerti sing nyek dawuh ngerti Pak Kia mangkane harga ono Pak Yai lan ya betul? Cara gampang sholat tetap jalan kucing gurak bismillahirrahmanirrahim kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas loh bos katanya nyepak bos gak apa-apa nyepak sekali dalam mazhab Imam Syafi'i lek tiga kali gerakan batal paham bu? Ya apa tiga gerakan ini? Malikin nas ilahin nas nah ini berarti sembahyang karung gurak batal dan membatalkan sholat kalau tidak ada udzur syar'i hukumnya do paham? Contoh udzur syar'i ini kuyok nopo Allahu Akbar dadak krumu anak sing cilik umur telung tahun kecepit lawang iku batal no bapak gos terus noai mati yowes iku gak emang anak lu enak oh koplak itu jenenge. Sholat Nabi Muhammad. Wis paham nggih? Nggih. Sholat ojo cepet-cepet. Tapi kadang arek nom-nom niki ngapunten.
anjene rotok gaplek ilek oleh imam sing rodok tumak nina. Ulo nanti ngetes tak coba untuk sholat traweh. Maksud hati untuk menyelesaikan satu juz. Bukan kok dupe mentang-mentang apal Quran atau ahli kitab. Boten, saya menjalankan syarah kitab untuk tumak nina. Tapi jamaah mburi wis mulai gremeng. Tak gawe nyanteh, tartil. Bismillahirrahmanirrahim. Suwi. Tak lidok temenan. Assalamualaikum. Entek mburi. Ya Allah. Berarti gak semangat untuk ibadah. Padahal seluruh suku Batak mau nyaluk iya napa? Lek mati, lek obah medeni. Pak medeni bocah, Pak Mudin sing ngedusi lho mencolot dhisik. Lho kira mongke? Yen urip sregepo ibadah. Dan ingat, uang lek katik uripe kok sumpek ruwet tiga hal. Tanyakan kepada dirinya. Siji, yo opo salate? Nomor loro, yo opo baktie nanggone wong tua? Nomor telu, yo opo hormate nanggone gurune? Wong lek kepingin mulya dunyane salato bakti nang wong tuwa, lek kepingin manfaat ilmune harga ono dan hormatono guru sira. Halo? Dan ada kaidah dalam guru saya mengaturkan, kowe lek kepingin mulya dunyamu salato, kepingin sehat awakmu poso, kepingin sogeh bondo dunyamu sedekah. Lah iki sedekah bumi berarti wong kene kabeh saya yakin kepingin sogeh kabeh. Allahumma amin. Memang betul. Ada lima keuntungan. As-sadaqatu tadfa'ul bala, iku paling utamane iso ngindar noba bala. Inna fi sadaqatin khamsa fi sholih. Ono lima keuntungan sak jerune sedekah. Al-ula tazidhum fi amwalihim. Sing pertama iso nambahi bondo dunyamu. Mangkane dadi wong ojo medit med. Mboten Ibu? Ibu hitung-hitungan napa mboten? Iki mau sampean sedekah piro? 2000. Iku sedekah toilet. Awas sampe nek kelino kulino 2000 meneh nang gone Padang Mahsyar yaumul kiamah kate mlebu nang swarga dicedhet sampe malaikat stop. Sopo jenengmu? UPA. UPA amalan apa sing kok andalno kate mlebu swarga? Lho malaikat, aku biasane sedhako, pengajian aku yo sedhako. Oh, jenengmu sapa mau? UPA. Didelok nang gone buku catatan amal. Oh iya UPA. UPA sampean masuk kalau gedungmu nomor 3 melbu nang gone swarga oleh gedung nomor 3 nek gone pintu di atas ada tulisan UPA toilet. Mergo gawene sedekah ronge ojo medit-medit. Wong medit berpotensi mati suul khotimah. Summa naudzu dan penanganannya orang meninggal sing loman dermawan karo sing medit berbeda. Lek kate ana wong sing loman Jawa kok mati, tanyakan Pak Mudin inti penalikane ngedusi. Pak Mudin tanpa diperintah langsung mendoakannya. Ya Allah Gusti, niki tiyang sae Gusti. Jenengan lebetaken swarga jenengan Gusti. Tiyang niki biasane nyukani amplop kula Gusti. Tanpa diperintah langsung donga. Tapi saiki lek sing mati wong medit sampean ente Pak Mudin nalika ngedusi njukuk sewur sing digawe nyeduk banyu gak dicidukno banyu ditutukno bakuke dhisik tok mati medit jaluk didusi adusa dhewe untung mayite gak ngomong gak obah loro den gak ngurus ya boleh ngono lek mati obah medeni. Lho Pak Mudin ngomong iki kok. Gina mangke? Nggih. Beda perlakuane. Dan lagi di kampung, wong sing loman karo sing medit juga berbeda. Kemalingan saya yakin penanganane beda. Sing wong dermaman, maling, lagi sekali ngucap gemberutuk sak kampung langsung bermalingi. Gina mangke? Nggih. Coba saiki sing medit. Munio sampai jerit swidak jarang-jarane sampai melayu. Maling, maling, maling. Aku yakin Pak RT ini malah nyemantani. Bongkok kon, rasak no kon. Gimana bang? Pak RW metu malah nyawi si. Rinio bro, konek gak nok linggis, aku nok linggis seluruh. Malah dicawi si. Makanya juga tadi wong medit med.
nyuntono nang gone anake. Nggih napa nggih? Mergo arek saiki gak kaya arek biyen. Nggih napa nggih, Bu? Kula mondok nalikane cilik. Ya Allah, diwedeni pisan, langsung wedi. Arek saiki gak duwe wedi. Eh, pencet sapa iku? Eh, modon. Tak kandhone bapakmu kon, kok. Langsung modon mlayu pletes wedi, Bu. Arek kene ayo arek ngoyong. Eh pencinta sapa iku mbale? Mojo kole. Eh tak kono bapakmu ngono. Kondono Pak Lek. Lah kae bapakku nak ndukur. Dadi bapake sing bagian cukup pencinta anake sing nggo tas kreseke. Klop gembung maling. Jalan Nabi Muhammad. Dan arek saiki terlalu mengikuti medsos. Kalau ini juga baik, baik juga hikmah dari medsos. Alhamdulillah ning Umi Laila dan saya juga bisa tersebar luas. Alhamdulillah. Ngene monggo. Cuma kadang arek-arek iki ngikuti. Contoh saja, gak bahaya ta? Bahaya. Lho ngene monggo. Kula mrene iki mau takon. Mas-mas ngoyong niku pundi nggih? Kamu nanya. Gak kurang aja. Ngoyong. Lah iya. Jawabannya Bi, kamu nanya mentolong nutup. Ya Allah, sholawat Nabi Muhammad. Dan lagi mohon maaf, mendekati bulan Agustus mulai menik, kula saranaken nggih, sing nyumet mercon koyok niku wau monggo silakan, tidak membahayakan dan tidak mengganggu tetangga. Sing kula napa ini tegur itu biasane sing nyumet mercon sing gawat didekek ngeten iku lho. Semerap. Arek saiki ku aneh. Sing nyumet mercon gowo gede-gede iku jawane napa? Keinginane napa, Bu? Supaya krungu banter munine lha ngoten to? Banter apa enggak ben lega, lha ngoten ah. Tapi anehe herane apa kok? Di apa? Mercon disumet terus mundur kupinge kok ditutup. Sik, iki sing bento sapa? Lho ngene apa nggih? Lek kepingin ngrungokno suarane banter apa enggak, kan kudune aja aneh ngono. Sumeten mercone, kupingmu cedekno. Nalar, ngene apa nggih? Lek kowe kepingin nyumet mercon barokah, sumeten mercone nak gone kamare bapakmu. Insyaallah barokah meneh dikeplak. Sholawat Nabi Muhammad. Ngoten nggih? Aja dilampahi. Kepingin mulya dunyamu sholat to, kepingin sehat awakmu poso, sing terakhir kepingin sugih pondo dunyamu sodako. Oh, ngoten nggih? Boharantinun muayyan bidu urid. Boharantinun muayyan bidu urid Nabi Allah. Ya Hanan ذلك الفضل من الله الله يا حنانا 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 Ya Arhamar Rahimin.
muslimin arrij ala al muslimin astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafikni amalan salihah amin ya Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata al-'afiyah wa tadam al-'afiyah wa shukran al-'afiyah la hawla wa la quwwata illa billah a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma kunt al-fadir rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina 'adhaban rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما